no ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula iya. Dadi kita yen goleki bapak ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, jane bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula ntrada muni urung aspalan wae, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik.